Ketua Panitia Pembangunan Desa Karangkadempel. Lho hebat toh? Gareng. Heeh. Lah yen aku, lah kowe sekretaris lho, tulisanmu sing apik kok. Diwaca keneng kok. Aku rek tulisan rak kaya cokolan. Oh iya. Terus kowe? Aku bendahara. Bendahara ki tukang gawa dhuwit iki. Ha iya. Dadi sadurunge warga desa Karangkadempel diwiwiti mbangun, omahku arep tak apikke sik. Oh. Wanjamu ya ngono kok. Sing ati-ati lho, Gong. Ngomong sak ngomong, guneman sak guneman iki kudu diati-ati. Saya meneh saiki. Wah. Kaya ngono wae. Soroh nyawa apa piye? Ora aku ya mung gojek kok. Nek Karangkadempel kuwi pancen anti korupsi.